Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma iftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma apa perkara ya bakika kang garai nangis ing sira ya sabun he pemuda. Kala matur sapa pemuda, ya Rasulullah, duh Gusti Rasul, abkadni garai nangis ing kula zunuban kasirotan nangis ing kula apa dosa-dosa kang kathah. Abkani nangis kula zunuban ing dosa-dosa kawula kasirotan kang akeh. Wa khiftun lan wedi kula min jabarin saking zat kang maha perkasa, azabana alaih kang duka ing atase kawula. Kanjeng Nabi takon nanggone pemuda sing diceritakno wingi. Hei pemuda, apa sing garai kowe nangis? Jawe pemuda, sing garai kula nangis ya Rasulullah, kula emut marang dosa-dosa kula sing kuwatah. Lan wedi kula Gusti dumateng zat ingkang maha perkasa, ingkang bendu, ingkang sedang marah murka kepada saya. Qala dawu Nabi, asraqta billahi ana ta syirik sira ing Allah ya sabun he pemuda. Qala matur sapa sabun pemuda, lah mboten Kanjeng Nabi. Qala dawu sapa Nabi, uqatalta ana to mateni nafsan, aqatalta apa to mateni sira nafsan ing nyawa bighairi hak kelawan tanpa hak. Qala matur sapa pemuda iku, lah mboten Kanjeng Nabi. Qala dawu Kanjeng Nabi, fa inna wa yaghfiru dzanbaka. Fa inna wa mongko satemene Allah iku yaghfiru ngapura Allah dzanbaka ing dosa-dosa sira. Walau kana senajan ana dosa mau misla samawati kaya misla samawati sabai kaya pitung langit. Kala mongko dawuh Kanjeng Nabi, fa inna wa mongko satemene iku yaghfiru ngapura dzanbaka ing dosa sira. Walau kana lan lamun ana apa dosa sira iku misla sepadane asamawati sabai langit kang lapis 7. Kala matur sapa pemuda, ya Rasulullah, do Kanjeng Nabi, dan bi utawa dosa kula niki azamun luwe agung min kursiyin tinimbang kursi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan baka utawi dosa sira iku azamu luwe agung amil ars
sangka ares. Nabi terkejut. Dosa sira iku luwih agung teko ares. Kala matur sapa pemuda. Dan utawi dosa kula niku azamun luwih agung. Kala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan baka utawi dosa sira azami amillahi luwih agung. Luwih agung apa Allah? Kul kala matur sapa pemuda. Balillahi azami wa ajalun. Tetapi nek Allah niku luwih agung lan luwih mulya. Jadi diterangno pemuda sing wingi iku iki nyeritakno pemuda iki ngaku sebagai pembongkar kubur selama 7 tahun. Dosa-dosane iku muncak. Ya ini dibahas dari ana pemuda sing nangis nduk ngene terus ditakoni mek Kanjeng Nabi. Lapo mergo apa kon mulai apa nangis iku? Ya jawabe pemuda iku mergo dosa-dosa kula niku sangat kathah. Lan kula niki wedi dumateng Allah zat kang maha perkasa. Niku kuwatos nek Allah niku duka dumateng kula. Terus Nabi niku iku takon, apa kowe iku nyekutokno Allah utawa syirik? Takon nang pemuda iku. Terus Nabi takon maneh, apa kowe iku wis mateni? Padha-padha dijawab, mboten Kanjeng Nabi, kula mboten nglakoni syirik, ugi mboten mateni tiyang. Makane Nabi dawuh mongko sak temene Allah iku bakal ngampuni dosa meskipun dosane iku sebanyak 7 lapis langit. Terus ngono iku pemuda iku mau takon nang gone Rasulullah, Rasulullah sallallahu dosaku iku luwih gedhe saka kursi. Nabi takon, dosamu luwih gedhe teko ares. Terus dheweke iku jawab, dosa kula langkung gedhe Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi takon, apa dosamu luwih gedhe sangka gedene Allah Subhanahu wa taala? Terus pemuda iku jawab, nggih tentu Allah Subhanahu wa taala niku maha agung, maha mulia lan maha segala-galanya. Ola dawu Nabi fa innahu mongko sak temene la yaghfiru ana kang ngapura dan dan dunu ba'aziman dosa kang agung illa wal azim kejaba Allah kang maha agung. Jadi terus Kanjeng Nabi dawuh mongko sak temene ora ana sing iso ngampuni dosa sing gedhe kecuali Allah kang maha agung. Faja Jibril ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam mongko teka sapa Jibril maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Jibril, assalamu alaika, utawi keselamatan iku tetep ing atase sira ya Muhammadun, he Muhammad. Wa rabbuka, pengiwaran sira iku yukri uka ngirim assalamu salam
kanggo sira. Faqala mongko dawuh Allah mongko dawuh anta utawi panjenengan kepiye faqala mongko dawuh anta khalaqta apa to panjenengan iku khalaqta nyiptakake makhluk. Qala matur Nabi bal huwallazi khalaqani boten bal boten huwallazi piyambake Allah allazi kang nyiptakake kholqi nyiptakake kula wa khalaqahum lan nyiptakake makhluke sedaya. Qala dawuh Jibril yaqulu Allah dawuh anta tarzukuhum apa to sira kang paring rezeki maring makhluk. Qala matur sapa Nabi balillahi yarzukuhum boten lillahi utawi Allah iku yarzukuhum kang paring rezeki kang paring rezeki. Qala dawuh sapa Jibril yaqulu Allah dawuh anta tatuba alaihim apa toh sira kang ndrima tabat ing atase makhluk. Qala matur Nabi balillahi boten tetapi Allah iku ya tubu alaihim kang nrimo tobat alaihim ing atase sira kabeh. Qala Allah taala dawuh Allah taala tiba ala abdi nrimo sira Muhammad ing taubate abdi hambane isun. Fa ini mongko sak temene ingsun iku tubatu temen-temen wis nrimo taubat alaihi ing atase hamba mau. Fada'an Nabi sallallahu alaihi wasallam mongko nimbali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asabun ing pemuda iku wabasoruhu lan bebungah Nabi ing pemuda iku bi annawa ing yen to sak temene Allah iku taban wis nrimo tobat alaihi ing atase pemuda mau. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai makhluk sing paling mulia sekalipun iku dielingno bahwa urusan nrimo utawa nolak tobat iku hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Allah iku memberikan harapan bahwa tidak ada dosa bahkan zina itu yang bisa menghalangi seseorang dari rahmat Allah jika nek dheweke iku bener-bener tobat nyesel sungguh-sungguh nyesel nglakoni perbuatan iku. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa a'lam bishawab.